Hei, awakmu ngejak metu saka padepokan aku iki karepmu ya. Ngene. Rungokno peno tak kandhani. Iya. Bapak guru ngadeg padepokan Gunung Kidul wis suwe. Wis suwe encene. Lah saiki ana muncule padepokan anyar sing gawe jeneng Padepokan Bata Putih sakiwa tengene Padepokan Gunung Kidul. Awak mikir dhewe. Nek aku gak ro lapo aku ngomong bare peno. Mulane peno tak kongkon ngenteni ana kene pelune. Peno lah dulure Bapak Guru. Iya. Kandha karo Bapak Guru. Lah nek aku sing kandha gak iso gak percaya. Ngene iki. Iya. Iki nek sampe Kang Bekojaya ngerteni ana padepokan anyar ludras ngamuk. Mulane pompong durung muridé Bapak Guru akeh sing ngalih kandha bareng Bapak Guru. Lah iku Kakang. Nggih. Blekopat ya Kang Bekojaya. Sik, aku takon jawaben sing ya tak jawab takon apa? Karo Jarot Codet. Iki rembugan apa Nyire kan. Riko ngerti apa gak? Ana gak ngerti percuma Riko dadi Bapak Guru. Pancen terus serang aku iki, Guru. Ngene iki ana kabar sing gak enakno kuping. Mergo sakiwa tengene ana Kidul iki ana padepokan anyar-anyaran sing jejul Pandeglang Bata Putih. Blekopat. Iya. Barang omonganmu tak rungokno iki bener. Mestine awakmu elok nalika semono. Muridku iki pira kabeh? 40 cacahe. 40 akeh cacahe. Nyatane kari pira? Kari 4. Lah iki jelas ana hubungane karo padepokan anyar. Lah aku malah takon niku. Iya. Saiki cara wong dagang ana saingane, Kang. Terus Riko iki disaingi bareng padahal liya. Ya apa pikiran? Wah, kaya gak nrimano. Aku njaluk tolong karo. Sapa sing ngerti padepokan anyar? Amari. Maju. Ayo. Ayo, ojo kesuwen. Bubarno. Tekadmu kabeh ya apa kepingin ngangsu kaweruh ana Depok Bata Putih kene. Nggih. Senadyan dikaya ngapa ning syarate kowe kudu betah melek lan betah luwe sik ya. Nggih. Awakmu iki nek gone kene termasuk sing lawas. Nggih, kula sing lawas. Awakmu iku kudu iso nuntun dulur-dulurmu kabeh iki. Mbok menawa ana sing kleru ya elingno le ya. Sebab kaya iki ya anyar. Sik durung nate tak wis jam bakar pisan. Pemane iku oleh turu ae dilokno. Hah? Matur ngasu wau iki. Ngasu? Nggih. Lho wis penggaweane ya kudu dilakoni kanthi ikhlas hati. Kaya ngono. Bapak, kula ingkang sowan, Bapak. Sapa iki?
bergladi ngajari murid-murid sing anyar ya kok gupuh-gupuh mlebu menyang Depok maneh aku sing rembugan karo kadang-kadangmu iki. Ejo angin kula wonten kapungkuran Bapak. Teng mriku wonten pawongan ingkang nami Bregajaya Bekopati. Sapa? Sakandhane badhe mlebet wonten padepokan. Lho, lak ya dipinarakno lak ya ngono. Nambok menawa duwe kebutuhan karo aku. Lak ngono ya, Sik ya. Ya. Kongkon pinarak. Wong tamu kok ya gak dilebokno. Lah ya dilebokno kok mbok. Hei, kula nuwun. Pinarak di sana. Sik to. Kok sawangane duduk tanpa lapak. Terus ana parigawe apa mbok menawa aku iso bantu karo sampean-sampean iki kabeh. Guru Boto Putih. Pancen aku kepengin madhep sapu jajar karo kamu. Sik aku takon karo kamu. Awakmu iki ngadeg pedepokan ana Gunung Kidul iki kok tanpa pamit karo. Apa awakmu ora ngerti, Sing nyekel pedang Pangwasa. Sing ana pedepokan Gunung Kidul. Iki Bregajaya. Bregajaya. Ya. Aku iki ora rumangsa nek ngedegno padepokan. Ning murid-murid kabeh kuwi kepingin ngangsu kaweruh marang aku. Dadi aku gelem mejang Guru Boto Putih. Senajan to murid kuwi ngejak ngadeg padepokan ana ing Gunung Kidul. Nek pancen awakmu gak karep gak mungkin, Mulai iki dina. Nek perlu ayo bubar. Iki apa? Iki Bregajaya dalah Bregopati iki mbubarno padepokan Boto Putih iki. Awakmu sarujuk apa ora? Masalah sarujuk, Bapak. Sarujuk, Bapak. Ya apa? Ora gelem. Guru Boto Putih. Nek pancen muridmu gak gelem bubarno padepokanmu sing anyar-anyar ana Gunung Kidul. Wis ngene ae. Nek kon nyekel pedang Pangwasa ana Gunung Kidul. Ayo metu ana padepokan Gunung Kidul. Ditentokno apa kono apa aku sing mati. Ayo. Yo. Yen ancene awakmu duweni panemu kaya ngono. Yo. Iki murid-muridku kabeh sing ndak jaluk awakmu kudu sing ati-ati. Jalaran kowe ngerti dhewe kandhane Bregajaya karo Bregopati. Aku dijak metu saka padepokan. Ayo, murid padha. Ayo. Tak jaluk pangestumu kabeh. Tak tungkane lagune Bregajaya karo Bregopati. Pun derek-derek. Oh dikongkon boyak kok sik pancet iki lho. Diner iki balik. Apa? Balik. Iki bangsat.
Ya iku sing tak jaluk. Kari sitok. Guru Boto Putih. Nek guru Boto Putih padha ki guru yo. Nah, guru padha karo guru. nek ngono. Adep ana guru Boto Putih. Tak dosa kadon kang ngono. Ayo, Dik. Boto Putih, Boto Putih. Tetep kon gak nrimakno kon ngadeg padepokan anyar-anyar. Ya. Mesisan gawe. Selagine kon dek urip ana alam donya guru Boto Putih. Jelas dadi pepalangku. Ayo. Sik to Bedaya. Kowe nganti duweni pinemu sing kurang tata karo aku. Terus aku iki duweni luput apa? Aku ya ora rumangsa nek aku iki njupuk muridmu Bedaya. Boto Putih. Iku lak kanggomu. Suwe tanpa suwe jelas muridku iki nang mublek nang awakmu. Mumpung durung suwe awakmu ngedeg padepokan ana. Oh, Bubar.
Senadyan kaya ngapa kowe wis ngerti dhewe kandhane murid-muridku. Ya. Saiki ora gelem bubar, nganti besok tetep ora gelem bubar. Oh, dadi kaya ngono ya. Guru, Heeh. Padepokan ana Gunung Kidul iki iso tentrem. Apa kono Pak aku sing nyekel pedang panguwasa kon kudu dadi sulame bisa. Lego Jaya. Ya. Yen kowe ngeter kadege senadyan kaya ngapa iki ora duwe daya apa-apa. Oh. Ya. Dengan ki tampanono ya. Foto putih. Tibake mung sakmu. Pamer ilmu. Lego Jaya. Gak kesuwe tak antem. Ilmu Jaya kawijan. Wah, kesuwen Dik, ayo. Ya! Dalam aku ora rumangsa kalah karo awakmu. Ning wit iki dina aku ngalah karo kowe. Ya to. Tidak nolong. Yen ana bocah bagus, ya kuwi sing bakal bales kowe. Wis semono wae Biko Jaya darah Biko Pati. Negopati. Sawise Guru Bata Putih melayu ngumbar suara sing kaya ulah. Terus sing kaya Negopati. Ojo girang gembuyu, Dik. Sakwise Bata Putih ilang. Ya. Ki. Pikirane kakangmu iki susah. Kang Eko Joy. Iya. Mestine Rika ku seneng. Guru Bata Putih mbuh mati, mbuh melayu, sing penting gak ana papan panggonan kono. Lah ngono. Lho. Terus sing Rika pikir iki apa? Mestine seneng. Nek perkara iku sakwise Bata Putih ilang. Aku ya bungah. Terus Nanging dina iki mesine awakmu krungu nalika semono. 20 tahun Ya, sing kepungkur. Kakangmu iki lajang irap. Ya, ngerti aku. Kayak ngono sih.
wis nibakno omongan sing kaya ngono. Dadi sing Rika pikirno iki mung arek Ya wedok. iki. Sing tau janji kapan boyo nek wis titiwancine Rika Lah, karep rabi lah ngono. sing nomor loro. Aku kepingin roh, Dik. Seger kuasane ya arek wedok sing jeneng Murtini ya calon bojoku iku lho. Kang, Iya. Rika gak keliru ta. Lah kelirune Kakang lho. Dik, ayo jelentreno. Wulandari. Iya. Ya. Saiki ku wis omah-omah, Kang. Wis omah-omah. Omah-omah. Heeh. Dadi awakmu wis ngerti dhewe ta? Apa teko wong omongan? Ya, aku ngerti dhewe. Malah sing rabi ku Jenenge sapa? elingku Pendekar Sutejo ngene. Sutejo. Dedek piadeke gedhe cilik Gede dukur wae. Iya. Senajan mbok critani, Dik. Aku kurang marem. Kepengin legone atiku. Ayo. Dina iki nek pancen awakmu roh Ya, gedhe dukure bojone nek peno pancen kepengin roh. Bukti nyatane nek Bayu Wulandari ku dirabi wong. Iya. Tut aku teko mburi Ngono, kan. ayo. Kayak ini yo, ya. Wong bobot iku. Kok iso keringetan terus kayak gini. Aduh. Yang ngene iki sing kebacut ya bojoku. Jenenge wong rumah tangga duwe bojo gak tau ditunggoki yo aku iki. Ditinggal meguru wae. Monggo wong bobot iku kepengin disayang karo bojo. Tapi aku gak keturutan. Malah aku ditentang pamane. Lah kowe kepin apa-apa lah yo? Lho, Nggih. tak sawang pirang-pirang dina awakmu kok kaya bingung, kaya lenger-lenger kono apa sih? Kangen kali bojo kula, Man. Lho, lah wis dipamiti nang Padepokan. Nduk, ngene lho. Nggih. Paman anane mrene iku ancene semono iku bojomu iku titip bareng paman. Saiki kula iki nang gone Padepokan titip. Bojoku bek menawa pengen apa-apa, ana apa-apa aku pasrah bareng. Saiki ngene, Nduk. Jenenge kon niku ya wis tak anggap kaya anakku. Anjen Sutejo ngono ponakku. Kon ku kepengin apa? Ngomong aja sungkan-sungkan, anjen aku ngono wis dipasrahi bareng bojomu. Nggih, Man, kula iki nggih sungkan, mosok wong tuwek dikongkoni ae. Lho gak apa-apa kan hawane nyidam. Sing njaluk ku lak calon putuku dudu awakmu. Nggih. Sing nek njero wetengmu. Ngoten iku nek mboten dituruti nggih. Loh, ngiler. Ngiler nggih. Duwe ae anakmu sok. Oh, nggih. Ya apa pengen apa? Rujak, rujak. Ngeten iki langsung pencet ta? Loh,
Ya sakjane ya durung wayahe cuma ya malah sitok loro ya ana lamil-lamil mesti ana. Nggih kepingin niku lho. Sing apa sambal pencet sing diterancam niku lho, Man. Oh, dicacah ngono iku. Nggih. Pengen niku. Terus iwak klothok. Iwak klothok. Nggih. Oh, iku to. Nggih, kepingin. Ngombene degan. Oh, mboten nek tekan niku nggih mboten napa-napa. Ngono ah. Soale Golekno ya. bayine cek bersih. Bener-bener. Oke tak golekno ya, Dok. Mun golekno. Yo. Sampe tuh Mas nek ono pisan nggih. Iya, iya. Iwak klothok pedo apa sing tipis iku? Ana sembarang mau si pedong nggih mboten napa sing tipis mboten. Ngono ya? Nggih. Sembarang. Niku lho sungkan aku sakjane. Tapi ya apa maneh bukan ana wong lanang maneh. Harus dikongkon. Kang Sutejo ki yo kapan sih balik? Aku wediku ku lah aku pas babaran durung balik lah yo opo. Monggo. Sampean. Lho kok Lali ta? kok ngerti omaku? Wulandari. Jaya. Waras. Apa kabare? Leko Pati, mosok lali. Heeh, eling. Sampeyan kok ngerti omaku? Ya takon-takon Mang Bayu. Takon, iya. Ya apa kabare sampean? Oleh iki pangestumu. Sehat. Kan kabeh iku sehat, adikku ya sehat. Iya. Lah aku iki mang pancen siji gawe loro gawe. Pisan aku pengin roh seger kuwarsamu. Lah sing nomor loro nalika semono aku sadurunge ndol ilmu lak nate janji karo awakmu. Uga aku lak nate janji karo aku. Lah kula iki dina iki bakal tak terusno nalika semono iki. Maksud sampean? Awakmu biye lak tau sing ngomong. Awakmu gak omah-omah nek gak oleh aku. Aku gaya ngono. Aku yo gak bakal nyusun rumah tangga karo wong liya nek gak awakmu. Lah, mulai iki ngejak adik. Aku sing nyajeni Bayu. Nah, Makane Kang Beko Jaya tak kandhani. Kang Bayu Wulandari iku saiki wis omah-omah. Gak percaya tak jam rene. Iya, Kang. Ya sepurane aku wis omong-omong saiki. Yo, bener aku tak gak. Kowe golek liyane apa sih? Iya, Kang. Menang. Wis men golek wedok liya kan akeh. Wulandari. Dadi awakmu saiki wis rabi karo wong liya. Iya, Kang. Sik Dek. ini. Rungokno, Kang. Sampean nalika semono gak pamit marang ilang iku nang ndi sampean? Aku pancene ndol ilmu. Aku tanpa pamit karo awakmu. Engko nek pancen apa sing dadi kekarep aku wis keturutan. Tak sambung omonganmu nalika semono. Lah mulane iki Ya dina. gak ngono, Kang. Ya apa karep? Tak kira sampean ninggal aku. Lah sampean gak ono kejelasan. Aku dilamar wong ya tak trimo. Ya, dadi mbok trimo. Ya iya. Dina iki awakmu dirabi karo wong. Iya, Kang. Keliru ya. Ah, Wulandari. Aku wis kadung mlebu nang omahmu. Ayo. Senajan awakmu wis dirabi karo wong, turutono. Turutono atiku. Sampeyan aja ngomong. Nek sampean iku pendekar gak kaya ngono. Ayo. Gak pantes. Manut karo Bego Jaya. Nggih, perlakuan seperti Ayo. itu. Gak ana wong sing ana dulurku Blekopati. Seneng-senengno karo Wulandari. Ayo. Aku tak jogel awak. Adum madune kajelinan. Ayo lingkaring jari. Aja kurang ajar. Hah. Aku ladenono kaya awakmu ngladeni bojomu. Hah. Ya apa? Hah. Ayo. Ana apa, Duk? Iki lho, Mama. Terpaksa karo aku, Mama. Sopo? Iki Bleko Jaya, karo Bleko Pati. Karo sapa iku? Sik, kisana. Kaya-kaya awakmu iku dadi pepalangku kon. Sopo kon? Aku pamane Sukemi. Oh, paman. Sukemi jeneng. Sukemi. Iya. Sukemi jeneng wedok digawe. Lho, pancen kok ngono iku. Sik. Eh, Kon Sukemi. gak ngerti.
iki ngono wis dadi bojone ponakane. Sukewi. Awakmu gorong ngerti wateke Blegajaya. Ya apa wae? Nek kenal arek wedok gak perawane, gak rondone. Nek pancene arek wedok wis duwe bojo. Hei, tak perkosa. Oh, kuwi merkosa. Mikir, Gak iso. Mikir. Iki tanggung jawab. Mikir. Aja nganti ana bodho rambute siji ae. Oh. Suwek klambine aku sing dadi kaya ngono. Kandel kolekmu. Ho, nantang karo Blegajaya. Lho, apane? Aja kuwatir yo. Tak berongi tanggung jawabku. Ya. Jelas brodol suci. Wulandari mlayu wedok. Wong wates wong wedok kesripet jare tiba. Pong ayo. Wis suwe aku ngangsu kaweruh ana ngersane bapa guru sing nyekel Depok gunung iki. Sekabehe ilmu daya kawigayan guna kastikan wis sumrambah ana jiwa raga. Tak umpamakno kendhis mencep banyune lulang wis garing pendengar. Iki dina aku dipalilahi bapa guru mudhun ana tanangare sing perune aku kudu sambang nang keluarga. Nanging gini yo. Sakwise aku ana dalan koyok-koyok aku kangen banget karo bojoku sing Wulandari. Aduh. Lho, Panas Tejo aduh. ana apa iki? Lho. Man. Lho, Man. Kok ana kedadian sing kaya ngene, Man. Beneran Le. Man. Ya apa iki kedadian Nalika kok pasrah aku. Aduh, Man. Ngopeni bojomu Le. Iya, Man. Bojomu nyidam kon golekno kencit. Pancen sadurunge aku budal nang Depok aku pasrah karo sampean, Man. Aman lan gae Wulandari tak pasrahno karo Riko. Iya. Lah kok nganti ana kedadian sing kaya ngene apa ceritane, Man? Mari aku golek pencit. Mulih nek jero omah ana rame-rame bojomu cerik-cerik njaluk tulung. Iya. Mencolot aku. Terus Lho, ndok jero omahmu ana pawongan loro. pawongan sapa kira-kira, Man? Blegajaya mbarek Blek. Blegajaya karo Blegawati. Sing perlune, Man. Perlune katene mrawasa bojo. Lho goblok. Terus Terus tak belani nganti geger aku kena sodok kerisik. Waduh, Rasane Man. panas perlu. ya apa aku ya melok kedusan karo sampean, Man. Nganti sampean belani bojoku Wulandari ngorbakno sampean sing kaya ngene mula, Man. Ya apa Le? Sampean ojo sampe tukane pati. Iki dina munggah nang Gunung Kidul supaya ditulungi karo Bapak Guru, Man. Ngono ae. Man yo. Hati-hati, Man. Hati-hati, Man. Lidok nek ngono. Barang kok dalan rumangsa cemelang sak jere batinku
kawusanane ana kedadian sing kaya ngono. Cik nemeni bleko pandhet. Lho. Hak panggring. Iki Wulandari iki. Iya Wulandari. Kabeh mau sing salah dudu wong liya cuma aku dhewe Wulandari. Wis sampean gak usah cerita. Aku wis ngerti kedadean iki. Pamanku keplayu-playu karo gawa bongkan ususe brondol kaya ngono cerita. En iki dina Blegajaya karo Blegopati arep mrawasa sampeyan, Dik. Dik, Wulandari bojoku sing tak tresnani, Dik. Lho. Waduh. Bojoku jange babaran, Dik. Ngene, Dik yo. Sadurunge awakmu babaran, Dik. Iki trimon pusaka, Dik yo. Kanggo njaga keselamatanmu bek menawa ana carang landhepe go tengah dalan, Dik yo. Iki jenenge pusaka Lenopati, aja sampe kual serambut karo sampeyan, Dik yo. Wis selametno. Selametno bayi lan awakmu, Dik yo. Iya, sepurane Wulandari. Wah, yo apa tambah gede sing mburi masalah. Lah nek nganti Wulandari babaran ketemu karo Blegajaya dalam Blegopati. Terus yo opo iki? Ya, wis barang iku kabeh tanggung jawabku. Senajan Blegajaya dalam Blegopati wong dik-dik kemari didaya poso. Katik ngerusak rumah tanggane Suteja wong kaya aku. Bakal tak piloro. Wulandari. Sopo nek bengak-bengok bojoku iki, Mas? Sana, aku melok takon karo. Awakmu ngadeg ana dalan kene mang wis suwe. Tak kira aku gok kene iki wis suwe. Terus awakmu takon aku gok kene suwe tak gak ana parigawe apa? Oh niki mang gak tumon arek wedok mlayu lan kene, ha? Arek wedok iku tak kira sing liwat kene iku gak siji loro. Akeh. Sing peno maksudmu iku sapa iku? Wulandari rambute dawa, dukur gak dukur ndek kandhak cukupan. Ya iku arek Wulandari. Iya. Nek mlayu ngalor ngomong ngalor, nek ngidul ngomong ngidul. Umpamane aku ngerteni. Terus kate lha. Iya, Dodon. Iya, Dodon napa gak ngerti. Sadurunge awakmu tak dudono Wulandari saiki go endi? Aku melok takon. Iya, tak jawab. Aku gak tau tepung serabut karo aku. Sapa awakmu? Ki Blegajaya. Blegajaya sing siji. Blegopati ya. Adikku iki. Nek ngono aku gak usah ndoreki ado-ado sing jenenge Blegajaya karo Blegopati. Kae sapa jenengmu? Awakmu nek gak ngerteni aku, ya aku bojone Wulandari. Pendekar Suteja. Lho. Ngapa kebeneran kamu? Nek wis awakmu tak duduhi aku bojone Wulandari kate lapo. Ya rumasa girang. Ah, Nek pancen awakmu madhep sapu jajar karo Ki Blegajaya. Umpama awakmu jek urip ana alam donya, Blegajaya gak bakal iso rabi karo Wulandari. Iki Seta. dina. Nalar-nalar iku yo apa sih? Awakmu kok sampe uber-uber Wulandari bojone Suteja. Sebab ngene. Nalika semono sadurunge kon rabi wis nate nibakno omongan karo aku. Ngerti ya?
Mulai iki dina senajan kon pek bojo, tetep tak rebut dina iki. Tapi ngertenono Bregajaya. Iya. Karo adene wisan Bregopati. Iya. Senajan Wulandari wis tau janji kudu dadi bojomu. Iya. Nanging iki dina wis dadi bojone Sutejo. Kabeh mau wis ginaran takdir sing gawe urip. Oh, kaya ngono. Mulane iki dina awakmu tak jung sarana genah tak tembung sarana apik. Aja mbok bacot-bacotno awakmu ngrudo peksa karo Wulandari ya bojo. Umpama aku kon tembung sarana apik aku gelem enak awak bae. Lho, iki dina. Lah nek iki dina Bregajaya karo Bregopati peksa kepengin rudo peksa karo Wulandari. Sing dadi pepalang gak wong liya. Oh. Cuma Sutejo bojone Wulandari. Dadi kaya ngono. Ya. Aku ngerti Bregajaya karo Bregopati. Awakmu ngomong-ngomong sing kaya ngono sumbar. Ndodone awakmu pendekar. Kebek ilmu pabrike Japa Mantra. Iya. Senajan awakmu ndek ilmu sing kaya apa nanging gak mengkir klucung Bre Sutejo. Oh. Gelang-gelang buelani bojo gak ono masalah Kaya kandel kulit. Ayo, nek Kok kegeden sumbar. gegeran karo Bregajaya karo Bregopati dirawangi tose balung jepret korek mubadir tanpa bunuh. Ya. Nek pancen awakmu ilmu sing dhuwur, tamaknono jiwa ragane. Oh, Sutejo umayang. Iya. Ayo. Aja kakek sumbar ayo. Tampanono ilmune Bregopati. Tak tamparane. Sing hati-hati Sutejo. Iku ilmumu dek kaya ngono. Lah ya durung Kang Durung Bregajaya. ilmune iki Bregajaya. Aja kesuwengan. Wulandari melayu ana petite gunung. Ayo. Ayo. Bregajaya jalan Bregopati. Mbok kira awakmu nama ilmu terus karo Sutejo kalah gak? Sajane nek ngadepi awakmu wong loro iku cukup mati wis mang-mang. Nanging aku ngerteni nek bojoku iki jane nglairno. Aku mau gegeran karo sapa ae. Nah nek aku tak terus gegeran karo Bregajaya karo Bregopati. Terus keselamatane bojoku Wulandari yo. Sing enak saiki tak nyelamur laku supaya aku gak gegeran karo Bregajaya karo Bregopati. Iki dina aku tak wujud menungso sing iso dadi kewan. Bapa guru paringi ilmu kapungkasan dina iki tak cobae. Ayo, tuntutono iki. Sutejo bakal dadi kewan Bregajaya karo Bregopati. Rewangi nyamur aku menungso aku wujud dadi kewan sing kaya iki tak kira Sutejo bareng Bregopati cara geger aku gak ojo sampai Sutejo wong kaya aku gegeran bareng aku mesakno karo bojo. Nek wis aku rupa sing kaya ngene. Bregajaya Bregopati. Gak urut gak ngenali aksa pos jadinya. Ya. Bregajaya Bregopati. Nek
kok kira aku wis temenkaning Patus. Ya. Sing enak aku tak nututi bojoku. Wulandari. Keselamatane tak kitingi saka mburi. Wulandari, aku dak bojomu, Dik. Wulandari, ayo, ojo melayu, madep, madep, madep. Ayo, ayo, kate melayu nandi kon. Wong kontase wong wedok ae. Ayo gelem dirapi kabeh Kajaya. Wis pasrah dilo. Mau serahkan apa enggak sih? Nek lanang kan kudu iso golek wong wedok liya kang perempuan. Oh, ojo kakelo. Ngerti ya? Senajan kono wis duwe anak, aku tetep seneng. Tapi aku kudu jodohmu. Ojo kakek omongan kesuwen. Adik, Wulandari. Aku jaluk sepura barek kondi. Pon kuweden barek aku sampai mati. Pon gak ngerteni sapa sejatine aku. Ya Wulandari. Dan sing kaya ngene, Dek. Aku iso nyelametno bayi. Ya bayimu yo anak. Wulandari. Pisan aku iso nyelametno anak. Aku kudu iso ngawas-ngawasi kowe. Nek tak kira aku gawa bayi. Saumpamane aku gedhekno arek iki, gak kemungkinan. Sing enak tak rewangi mlebu kampung. Aku ndolek wong sing nek tak percaya tak titipi arek iki. Ya. Nek arek iki wis tak titipno. Barek wong sing kena tak percaya iki. Tak keting saka kadoan. Tak awasi saka kadoan kon. Wulandari.
ngrasakno rumah tangga gak kaya tangga-tangga. Wong lanang mari metu teko ndi-ndi go meja enggak iku. Mas yo gak wedang gak teh banyu sak cengkir gak nek bojo situk iki. Senengane metoto ae. Kira-kira oleh diijol nang tak ijol nang deler wae bojo iki. Kok iya wis cencengane. Riko iku roh ae riko tidak. Coba. Tap urip yamun-yamin rumah tangga mek bojo iki. Gak duwe anak. Mbok ya kaya tangga-tangga iku nek duwe anak kan seneng. Mulih teko sawah mudang. Mulih teko tambak mudang. Lah nek gak duwe anak, mulih teko sawah yo mudang bengkarokane iku. Kate katak kudang iku metotok dikudang tambah suwe ketok mblenek aku. Mamula bae tangga-tangga kene ana sing rondo masih pen mulai algujune teko. Rewangi wong wedok sawah gak mulih-mulih. Nututi ta ya apa? Wong wedok iki ya apa nggo sawah gak gen? Gendeng nututi nang sawah. Nyocot ta cangkemmu. Lah aku kok omah ya gak leren. Gak leren apa kon? Lah menakno kandang mang yo perung kandang jugruk. Lah iso ae lambemu. Mosok wedok nggo sawah rek. Kepilengan kepanasan kaya ngono. Coba. Ya baba lu. Apa? Iki lho. Baba. Iku lho meneh nek panen. Riko iku duwe gabah ngono lho. Lambe yah ngono yah mene nek ngomong ndani. Iki aja ngono iki Riko yu. Ana kok geger kok guyu ae iki niku. Ana rasa liwat mung tak idolno. Gendeng ah. Wah, ndelok aku kaya brambang wong kate didono rasokan. Ngene iki mang kae teko ngono rondo kene pating pliri adane. Apa? Maksude iku lho. Pating pliri. Nguwasna kon. Ya gak wani ndelok kon potonganmu kaya ngono. Iya njen potong aku kaya barongan. Alah iki. Kudu tak alah. Kudu apa? Kudu apa? Kudu apa? Kudu apa? Ait. Ana Pak Linmas kok dibedel totot muka apa kon kok. Wong yamene dimpengi. Enak. Ya karepku ya iku gedang-gedang kuwi mang lho ayo dicelakno. Le. Urip iku aja gegeran, rezeki jange teko lho bali, roa. Sajane ya gak gegeran, tapi kok dikebajute. Mulai dina kok wong wedok. turu dhewe-dhewe. Turu dhewe-dhewe kan. Seneng aku tambahan. Nek mbok kon turu dhewe-dhewe, aku turu mbek Pakde kok. Lho simpenamu iku. Iya. Iku simpenamu. Iya. Awas tanggal 23 sampai tokomu bresek mesti. Kono ngajak turu gak gembul. Ki natane turu kok nisor aku dikon turu ndukur. Apa kon turu nisor mlumah? Cek aku rotoh ya pas. Batinku ya iki bae kencenge ngono. Jenenge apa? Maksude iku lho, kenceng longan anggit mlapo. Kok mikir sing jero-jero lho. Sapa jaluk? Gak kudu. Ya nek gak ana uang ya kudu arep. Kok ngono Pak De? Kaya apa rek? Kok yo ngono kok tokno ae kok niku. Mas drakanmu lho rek. Dang, lho iku lho aku tak ngomong iku lho. Oh. Wis. Saiki wis aja geger-geger. Masih urip. Aku mbek Rika yang mono yang mene gak duwe anak. Apa-apa. Jane wis seruh tangga kene iki nek awakmu majer. Majer, anggitmu sapi adel majer. Lah gak duwe anak iku lek takon wong kene lek yo ngono iku. Ngono wetok majer-majer. Iku lho guys, mandul, roa. Mamula kon iku. Apa?
awake sing setia karo wong lanang. Mas yo gak godho, gak gorengan kopi. Mas gak kopi ya banyu putih lak ngono. Gak kon. Apa? Wong lanang teko Tegal yo gak kono. Meja kan apa-apane balas ngene. Kenaken kon. Enak yo. Kon ndelek wong kaya aku ngono angel, Dik. Roa. Angel lancene. Mula duwe kaya aku ngene. Eman-emanen. Hah? Eman-emanen. Eman-eman. Tuh. Dicerno nganggur. Iki kok turu yo kaya ngono. Turu tak pamer arek iki, Dek. Yo, boleh. Ngadep rene arek. Kon iki. Oh, tak nih. Ngono wong ngomong cok mepet ae ngono lho. Iki lho. Mas napa? Arek iki duwe yamene gembel gunung. Ngene lho, Dik, jombloku. Iku lho bojoku. Urip iki lak wis tuwa. Gak perlu geger-geger. Nek tangga nek seneng mesti ngandani, bareng tangga gak seneng. Deloken yamene ben esuk radione disetel Brotosena kumat dari ngono. Oh, kon iku ngene iki urip wis dilakoni ae. Esuk nang sawah, sore nang sawah. Lho, nek ngene iki kari pegel. Mbok yayuk pijetan genah-genah ngono. Gak kon. Disambati pegel jare. Lah kono lah ndelosor tak oncat anjitno. Ya apa rek? Yes. Masa aku biyen rabi arek iki dinane kliru bapak biyen. Kula nuwun. Anak tamu. Monggo. Wah, jelas iki nek gak Bang Tetel iki rek. Mosok Bang Mekar ya mene narik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jelas iki kate pengumuman ana omah iki rek. Biasa ngono lah, Pak. Lah wong mendayo kate biasa ngono. Lah mendayo mesti ta. Assalamualaikum. Nek aku masak. Monggo. Bangun. Gak kliru arek. Iku mang kaya duduk menungso tapi ngomongnya assalamualaikum. Lah iya. Mongso rek. Kaya duduk menungso. Lo pedas itu buru. Katel. Hah? Tak kukur ya. Oh, ayo kukur ngon. Oh, nono pedas. Kukur-kukur. Aku kok pelok. Nih, des. Des ini apa kate? Wong anak pedes. Kok Kok dah. Lagi ngomongi apa? Sampean ojo kaget. Kamu Sampean ojo wedi bareng aku. bedes iso ngomong rek. Siap. Sampean lah heran sih. Ono pedes kok iso toto jalmu. Aku. Ya aku iki. Lah iya. Ya setungan iki ana bedes iso ngomong. Iya. Sadurunge aku jaluk sepuro barek sampean. Kudu antarane sampean barek bojo sampean. Iya, iki ojokku. Lah niki bojo sampean asli ya? Tutu. Iki bojo nomor ya arek iki melok perawatan, melok mangkani bumi. Sadurunge aku ngomong barek sampean,
Aku kepingin kenal barek sampean. Kok bedes kenalan ngono. Kenalan rek. Ojo wedi, Pak. Aku gak nyokot barek sampean. Gak nyokot. Gak nyokot ku nek ngemut. Duh. Jeneng sampean sapa, Pak Bogel? Lho, ya iku mang. Oh, ngeten. Ya iku mang. Sampeyan Sampeyan aja repot. Kok bedes jeneng iku ya iku mang. Lah iya aku lak kepingin kenal barek sampean. Sopo jeneng sampean, Pak Bogel? Lho. Ya iku mang. Lho. Ngeten lho, ya iku mang. Lho, arekku. Ya Pak Bogel iku mang lho jenenge. Oh, Pak Bogel. Ya. Pak. Sakjane aku ngerti barek sampean cuma tak godhog. Oh. Awakmu butuh aku. Omah kene iki, Pak. Lampune padang. Ono wong maneh. Kejaba sampean ambek Iya. aku mek sampean piro Pak cacahe, Pak. Aku mek wong loro, aku ora biwis suwe, ga iso manak bojoku iki majer bojoku. Iku gandhe anak. Pak Bogel. Saturunge aku jaluk sepuro barek sampean, Pak. Tuju aku nang omah sampean iki bener. Tak pikir bener pas sampean wong sing kena dipercaya, Pak. Aku kepingin, Pak, nitip-nitip apa nang jabang bayi iki, Pak. Wah, konco temen lah kon niku. Kowe lakon bayi nolong. Aku gak kemungkinan nyolong bayine wong. Ya, Pak ya. Tolong sampean trimo sampean rawat arek iki aku titip barek sampean. Oh, ya. Tampan ono arek iki, Pak. Ya. Pak Bogel. Ya. Sampean ojo kaget. Kena apa-apa nang jabang bayi iki gawa pusaka. Oh, lah ya wong atasane sik cilik wis nyekel pusaka. Iki kanggo tetengere arek iki. Pusaka iki aja sampe uwal gegang serambut barek arek iki, Pak. Oh, yo gak oleh. Ya. Aku gak iso ngeki pangan arek iki akeh-akeh, Pak Bogel. Aku titip barek sampean. Iya. Oh. Iki ana gedang. Kena gawe mangan mbok sedina rong dina, Pak. Gedang mek loro iki. Iya, tolong. Lah makane aku titip barek sampean, Pak Bogel. Oh. Tolong gedekno arek iki. Iya. Gedange tak topo ya. Pak Bogel. Iki gedang mek Iki loro. lak jenenge Mbok Yah. Iya, Mbok ya. Iya. Mbok Yah. Iya. Sampeyan lak gak keberatan lah mboke tak titipi arek iki, Mbok. Ora, aku malah seneng. Gak, Iki wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Matur nuwun, Mbok Yah. Yo. Iya. Cak Bogel. Barek Mbok Yah bisa. Iya. Aku gak kepengin suwe-suwe ana kene. Ora apa sih? Sebab apa engko lah nek aku kewuruan wong sampean dikira minggu bedes ngono, Pak. Yo gak apa-apa kon ana kene ae timbangane nang ndi. Aku tak balik nang Gunung Kidul, Pak. Kok ora apa kok aja wis kene ae. Temen, Pak. Kene ae. Aku isin barek wong kene. Ora apa sih? Sampamane aku ana omah kene, Pak. Mesakno sampean. Bogel duwe ingon-ingon bedes. Termasuk Bogel golek pesugihan dari ngono iku. Ra ono sing ngono iku. Tapi ro wong kene gak ada aku. Mongko aku rene titip kok nang jabang bayi. Iya. Trimo, Pak ya. Wis tak trimo, cok kuwatir. Awaten sing temen, Pak ya. Iya. Nek iso sekolahno pinterno arek iku aramu ter koyo anak iku dhewe, Pak. Wis jelas tak aku koyo anakku dhewe tak bimbing sing bener. Iya, Pak. Ojo kuwatir. Aku gak kesuwen aku mulih. Kene ae ta. Lho. Kadane bedes taman niku mang. Lah kok iso apa? Pak, malah kebeneran. Iya. Awak iki sak ngono suwene gak duwe anak. Gendongen Mbakmu, gendongen. Sik tak gendonge, Pak. Tanganmu sak jawil sing kene. Kemeni soren tanganmu ku. Alah, karo ya wis. Kok pinter ya, arek kaya ngene. Anak itu nangis. Saya tak susana nih. Gak metu wingi, gak metu wingi. Iya lho. Ojo nangis sih, Pak. Sik.
Mami iki gak metu ambek iki haup. Aku gak tanya, Rek. Suwe-suwe wedi dhewe aku ndelok bayi iki. Mbokmu. Oh, tak jilu. Lah. Tak gitu. Jilu. Lah. Kau nyosor ae. Dudu anakmu, awakmu gak iso mana. Selalang kupu-kupu, siang makan nasi. Oh, tuh. Mangga. Ayo. Nggih, mangga. Mangga. Nggih. Sewu, Pak. Nggih. Kula mriki Pak. badhe pados pendamelan. Nek ngene taring-taringne ya wani sing iki. Maksudnya sing rambut bayi ku lho mbokmu arek iki. Lho, arek ku. Tangan glitik. Langge. Ayo, niku sampe nek mriki tangan kula dicuklek ngono. Ngene lho cuklek. Pados pendamelan. Teng mriki. Mbokmu mumpung gawean opo sih wong awak dhewe ku ya wis wong lureng ngatasi. Ya gak salah, Pak. Nek gelem ngewang-ewangi nang sawah, tapi yo gak iso mbayar, Pak. Apa sing Duit ndi ge mbayar wong kono Mboten napa-napa. Kula mboten dibayari, pun pokoke kula asal tilem ten mriki disukani nedha mboten mawon. Oh, nek turu kok kene akeh olehe wis jelas aku iki ngolehi kok nek turu gembul aku wis tak gak apa-apa. Apa, Gel? Apa? Hari iki nunduk. Gembulkan, Gel. Oh alah mbokmu, muga-muga meneh gak gawe ngene mbokmu. Warek kau kena pentilmu aku. Dek kurang ae dadakno. Niku mriki anu lho, Mbak Nduk. Kula niki wong desa. Mboten mampu nek ngelungi mangan sampean. Ngoten lho. Pak yo gak apa-apa lah. Nek gak nyaruk bayaran dikeki mangan. Pokoke gelem mangan elek-elek. Oh, purun mangan elek-elek sampean. Nggih, kula niki pun sing penting enten sekule. Oh, sekul. Sing penting wonten sekule wonten sambele. Nggih, Pak sambel-sambel wonten napa? Nggih, sambel napa? Sambel. Lah sampeyan nyambel Sambel terasi nak biasa aku iki nek mangan. alergi kula nek terasi mboten ngangge terasi. Oh, nek terus sambel apa, Nduk? Sambel apa nak? Sambel goreng ati rempelo, urang windu, pete gedhe niku. Kedol warisan iku nek kon badoke ngono. Wong kene mangan iwak pete nek gak waya jumalegi gak badok kok jane. Ya badakne arek iki. Mboten, Pak. Oh. Niku anak sampean ta, Bu? Nggih. Nggih ya kok kula. Nggih ta. Saestu ta niku ibu sampean. Niku ngeten lho, niki dede juga kula. Cuma niki wau. Nggih. Lah disukani bedes karo niki lho disukani bedes. Lah kula nggih mboten semerap. Niku nak. Niku anak kula, Mbok. Kok sampean pun aku akon. Nggih, saestu. Nggih, dudono mbokmu. Nggih sampeyan dingane nek yo Oh, nggih sampeyan. niki kali pusakane niki. Kula niki dirunda paksa kalian Brigajaya kalian Bupati. Terus kula niku ditulungi kali bedes ngene iki anak kula. Lah sampean sinten namine? Kula Wulandari. Dadi iki nyoto-nyoto anak sampean. Walah, Nduk. Wis ngene ae awakmu gak usah nandandi ya manggon lho kene ae. Bapak karo mbok iki ya gak duwe anak. Awakmu tak aku anak iki tak anggap putu. Iya iki tak putuku dhewe. Cuma, Nduk, hari iki Pak lanang ketok gantenge kaya ngono.
Wis kok luwi jeneng apa? Oh. Ngene mbokmu. Golekno jenenge lek-lek. Iya. Engko perkara bancaan ae dipretung sing mburi. Yo. Arek iki tak tenger ngene tenger. Bisik sekeni genter kelawan pater, suket lan gegodhongan. Arek iki tak arani Joko Wahono. Ini Nduk ya. Penang ngomburi godhogno banyu, arek iki dosana banyu keke. Cekelan gedhe. Aku tak nang pasar belanjakno uga rampen arek iki. Tak tinggalke ya, Mbok. Iya. Monggo, Mbok. Ayo nak, ayo digawa nang mburi kana nak. Sini. Lah nek aku ngetutno Kang Brekajaya. Sida dadi Joko tuwa. Lah mosok gak ngerti. Wong awake kuwi pendekar, mestine luwih ngerti teko aku. Apa sebabe awake kejak ngomong gak tereken, ngadep tak neng. Ngono kok gak ngerti. Kok gak pekah pikire. Wis, gak gelem adep. Gak ngono sih, Blegopati. Aku lak dulurmu. Pernah tuwek. Gak ana wong tua, aku minangka iki wong tuamu. Kon tak celuk kaya-kaya awakmu iku gak ngereken. Bareng kon tak toleh mengos. Terus salahku iki lho apa? Salahku apa? Salahku apa? Nek pancen cacak iki salah, dudono. Cek ngerti, ngono. Ngene lho, Cak. Mosok riko gak ngerti. Lah aku iki wis gedhe sih. Terus karepmu nek wis gedhe, aku iki ya gak elele wong. Iyalah, dulure sapa? Blegajaya. Blegopati ku kepingin rabi, Cak. Lah wong perkara ngono ae kok iso medhotno seduluran awakmu kaya-kaya. Gak ngono. Wong peno iku nek tak ngomong iku kate tak ngomong aku njaluk rabi, Cak. Ngono ae kok kuwi iso muter-muter. Gak karuan tingkahe. Berarti kan gak setuju sih ngono iku jenenge. Aja kathik cik liat. Mlontir-mlontir iku gak perkara kok gak seneng ngono gak. Lah ya apa? Mikir. Arek endi sing dikarepno iku ngono lho. Ngene lho. Sing tak pikir iku arek wedok. Jenenge Hartati. Hartati. Wah, anake Gus Lurah. Jenenge Hartati, anake Lurah. Lho. Lah nek aku gak rabi ambek anake Lurah. Kae apa ya? Gawe jeneng Blegopati yo. Blegopati. Sing mbok karepno sing koyo ngono. Umpama ya umpama aku gak gelem nuruti karepmu ya. Lah nek Kang Brekajaya gak gelem nuruti kekarepane Blegopati, aku tak bunuh diri ya. Bunuh diri aku. Wong perkara arek wedoke kok jange bunuh diri. Lah saiki gelem apa gak nuruti? Ya, nek pancen awakmu duwe penemu sing koyo ngono, katimbang aku kelangan dulur. Mosok bodho-bodho iki ya. Blegajaya,
Ya apa carane reka dayane Blegajaya iso nekano mrene barek calon bojoku Hartati. Kaya ngono, pangestumu tak dal. Sing ati-ati ya. Kang Blegajaya, Kang Blegajaya. Gak ngerti nek tak pancing. Tuh. Sampak gak esok nekono Hartati ana ngarep aku. Kelakon tak pateni dhewe kamu. Polo karo Kabayan iki kurang tanggung jawab. Gawe tatanan nek desa nganggo sak karepe dhewe. Anten apa mawon Sampeyan iki terlalu sabaran. Male yo ngene iki nglunjak. Nggih mboten nglunjak ngoten, Bu. Banyak lakone bayan ngoten. Ha, lat pola iso ngeleng-eleno bayane iku lho. Kang Bayan Kang Polo. Nggih. Sampeyan nek ngerti sih, penduduk kene iki nek diajak keapian kabeh guyub rukun sak eko kabeh. Apa maneh dijak ngrumpok ke masalah desa dhisik diarani sedekah bumi. Nggih. Sebab iku naluri uri-urine budaya leluhur aja sampe dilaleki. Niku penting lho. Lah nggih. Mulane nek ana penduduk sing kathik gak sarujuk anane sedekah bumi, iku keliru. Penduduk mriki sarujuk. Malam-malam iki tahun ngarep kajeng ditambah tanggapaken pian. Mergo sedekah bumi iki gak ono batal karame mungguhe agama. Oh nggih mboten. Tetep mempersatukan masyarakat. Lah ngono to, Bu? Bener. Nek masyarakat iki guyub rukun sak yeksa eko kabdi, desane maju, rakyate gemah ripah loji. Nggih. Ngowayat dateng Nah. wayas. Nyatane desane piyambak ngoten. Nggih, Kang. Kula dhewe bungah. Nek penduduk niki dijak api padha guyub iki bungah. Mulane apike desa ku mboten krana lurah tok, mboten bayan, mboten polo. Nggih. Nggih. Bu, putrane Hartati kok gak jam ana omah. Mang pamitan aja nang koncone. Mareni kok sepi niku. Bu sampe yamene kok gak mulih. Pun pamit kalian jenengan to, Bu? Pamit nang. Oh, nggih pun ampun pamit. Ya, tapi Biasa sampe kok terno yamene ya? mulih. Hah? Biasa kok terno. Saiki gak tau ngeterno. Gak tau nek bensin balas. Ngeten lho Kang Polo Kang Bayan. Nggih. Napa sih sebabe kula niki minteraken anak senajan niku lare wedok. Sing darane lare wedok ku wanita. Nggih. Wanita lan gelem ditata dadi tulang punggung negara kaya dene perjuangane Ibu Kartini. Lah ngoten ya Kang Polo. Nggih. Sak dandane nek arek iku pinter pola pikire iku cerdas. Kabeh lingkungan masyarakat ki sungkan. Mergo apa? Tanpa ana wong pinter mbok lingkungan gak iso maju desane. Lah ngono to, Bu? Iya lah, Pak. Bapak PN niku ya sing bijaksana. Wau niku sandange jam pinten. Warga sing bijaksana. Nek aku, Bu, apa sing dadi kekarepane penduduk, selagine iku tumindak bener aku gak bakal
ngelaki. Sebab apa? Kemajuane desa iku kudu sak bareng-bareng karo penduduk sing isine ngramekno desa, nguyupno dusun. Lah ngoten lho. Ning kawitane sampean wis percaya. Iku napa? Lho, Ingatake. Enak. Sampeyan niku sanjakta nek suwe niku. Teko Kala ae. kali bayan. Sampeyan takoni, Bu. kula mantuk niki wal Bu mantuk kuliah niki. Oh, tak pikir Ade kuliah. wis iya ta sampean niku. Nggih. Saiki Kuliah. kudu Saya kemajuan Pak dari Dular kuliah. sih Bu ramen ten apa sih Bu? Lho, senenge nang ngene bal desa wis ngene iki. Mas. Bahas masalah apa sing perlu Bahas kula ta niki. Ya tak arep-arep nduk, wong arek wedok kok metu sak. Hartati. Kowe iki putrane lurah, putrane bapak. Langsung mantuk gak adik mampir-mampir. Mulane nek sampean lunga gak mulih-mulih, aku kuwatir. Niki wau Pak, mosok dijalari-lari teng napa tumbas bakso mosok mboten Tapi yo WA cek ero ibu iki nduk omah, gak Lho, adaan niku. wala Bu niki sepunten niki wau drop. Lah iya. HP kok drop. Oh, baterainya nggih sing ngedrop. Drop. Nggih, drop. Pegel kan, ayo. Ayo Pol pegel. sampean jak istirahat, Bu. Ayo Nggih, nggih pun kula tak istirahat nggih Pak. Iya, Nak. nakne Ah. Sampeyan kengken. Lawang niku nek film sampeyan kengken. Kang Polo, Kang Bayan. Nggih. Pancen wong dadi pamong iku ya ora segampang itu. Wong dadi pamong iki dadi contone penduduk. Mulane rikala semono Ki Hajar Dewantara wis paring dawuh marang sakabehing para pemimpin. Ana kalimat tembung sing darani ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Sing tegese nek kon dadi ngarep menehno conto sing apik lan gelem bangun keapian kanggo kemajuan. Nek wis kabeh dibangun tempat ibadah musholah lan sanggar lan gerejane, tempat ibadah wis katon apik, masyarakat katon guyub rukun sakyek saego bakti, iku mertandakno kemajuane desa. Dadi majune desa ora teko bangunan tok, moral lan iman iku kudu didandani. Lah ngoten. Nggih, leres niki. Lho, Kang Bayan, Nggih. sauntara waktu kula tinggal. Oh, nggih, jenengan istirahat. Istirahat. Nggih. Kula nggih, mun. Yo, ora istirahat. Tok, aku sampean arep rokok. Nggih, Gak rokokan Kang Polo Bayan. Aku kono rokok. nggih, monggo. Coba sing adati nduk arep yen ana tamu aku tinggal diparingi. Nggih. Oh, kok dengareni. Ayo, lurah kok eling. Eling nek awak dhewe iki rokokan kak. Ora rokokan ya gak tau kae. Eling nek awake gak doyan rokok. Tapi suwe-suwe doyan. Iya. Kok awak dhewe ngantuk. Lampune Patenono cek iso turu awak. Patenono sih kono. Ya, lampu. Lampune petenge nek iso turu. Nduk, Hartati. Nek bubuk nang kamar ki lawange ya dikunci. Wong arek perawan kok ya diblak kae lawange. Apa iki? Loh. Hartati. Nanti kondo. Hartati. Hartati, Pak. Anake gak ono, Pak. Anake, Pak. Hartati. Kok
jaga ten pendopen kaya napa? Apa? Nek niki anak kula Hartati nglawang dibuka mboten enten iki. Lah ora istirahat. Iki sing anu. Kok iso tambah turu nang kene lho ya opo kan. Niku wau kula nggih kalih kula niku tengok-tengok omong-omongan. Mboten semerap mereme mripat niki lho. Napa dengar tadi niki? Ya Bu, ya Bu. Kambolo. Kambayan. Nggih. Sakniki ngeten. Sakniki bengi tengah wengi anak kula mboten niki berarti enten sing nyolo. Lah sing nyolo niki mboten maling sembarangan. Sakniki kula ditulung kali niku. Tolong napa? Sampen woro-woro, sampen bendi. Kula mendhe. Nggih, Woro-woro. sinten mawon Nggih. sing saged nemokaken anak kula, nek wedok kula aku dulur Sinarwedi, Nggih. nek lanang nek Cek Joko Tumaruna kula pek mantu. Oh ngoten. Nggih, sampean mlebu desa, mlebu desa, Nggih. mlebu munggah nang gunung tumurun jurang nggih. Nggih. Sampean goleki. Nek sampean cepet saged nemokaken anak kula, berarti sampean melok tanggung jawab urusan kula. Nggih anu selamat mawon nggih. Sampeyan dongaken mawon nggih. Nggih, hati-hati. Nggih. Bayan yo. Bu, gak usah ditangis Bu. Kok iso Yo makan mawon. Nggih, ayo Bu. Ayo dirantino Kak Pungkuran. Muga-muga Kang Bayan mendiki ana asile. Ngoten iki Kang. Nggih, Monggo. Penggawean ngene iki yo enteng yo abot. Tugasno Pak Lurah. Buka saimbara. Sapa-sapa sing iso nemono anek Pak Lurah sing jenenge ning Hartati. Nek lanang durung duwe bojo dipek mantu. Kandhane kok nggih. Nek wedok nek sing tuwa diakoni wong tuane dhewe. Derek-derek. Sinten-sinten sing saged ngleboni saimbarane Pak Lurah. Sing saged nemokaken yogane Pak Lurah sing namine Hartati. Monggo daftar kula nggih. Akeh rek sing daftar. Wah. Kok gak ono wong liwat ki mang. Derek-derek. Dodol ae wong wis grewe gak payu kok wis kebacut kok. Pak. Oprek bengi-bengi gak ro wong turu sampeyan niku tutut bendhe. Bengi apa sih iki lho buka saimbara kok. Bengi. Buka sayembara. Kok mok tutut-tutut ngono, Pak? Lah iki cek krungu kupinge kabeh, be ana sing leboni saimbarane. Aku iku buka saimbara dikongkon Pak Lurah. Sapa sing iso nemokno anek Pak Lurah sing jenenge Hartati. Nek ganti bojo sik Joko dipek mantu. Nek Cek Joko dipek mantu. Lah nek sing nemokno wedok? Wedok dipek dulur Sinarwedi karo Pak Lurah. Gampang. Isine sayembarane Pak Lurah kaya ngono. Saiki aku takok sampean. Takok apa? Sampean tutuk-tutuk bendhe ngono iku lho. Nabung ngono gak deg-degan kira-kira sampean. Gak deg-degan sampean nabung Aku tak. Ya deg-degan sakjane. Oh nek ngucapno sampean deg-degan. Deg-degan. Nek deg-degan yo sik. Nah. Sik. Wis. Wis gak
deg-degan nek ngene. Oh enak. Iya, mergane enak suarane plong. Sik njajal sing nyanyi titik sik. Nyanyi titik. Nyanyi apa? Jantungku iki lho. Ngono sing lagu iku. Iya, sik ya apa sih? Adak-dakan di Terusane. adak-dakan di Oh iya. jantungku deg-degan. Lho, jarine gak deg-degan. Sik. Jarine gak deg-degan kok deg-degan. Ngombe sik nek deg-degan. Kon mang dikongkon sapa? Dikongkon Marsono. Rek wis sesuk rek iki wedi kulak rempoken iki engko. Wis temen gak deg-degan. Gak deg-degan suaraku keblong rek pisan. Nek ngono sampean sayemborone aku ngleboni. Aku ngleboni sayemborone Wak Lurah. Ya apa? Ngleboni sayemborone Wak Lurah iku mau lho, jare sampean. Awakmu iku lanang ta wedok? Lho, mosok potong aku ngene iki wedok tak antem iki penanggo. Kok wayu ngono rek? Lho, potongane lho wayu aku gemes aku. Ono kaya aja Marso, kok aja kaya Marso. Iki aku temen gemes aku. Wah bahaya. Ya gak bahaya. Lanang aku, Wak. Temen lanang ah. Saiki awakmu ngeleboni jenengmu sapa? Jenengku Joko Wahono. Sapa? Joko Wahono. Joko Wahono. Dil? Dil. Ya. Dadi Omongno Wak Lurah. tak omongno Wak Lurah ya. Ya. Sing iso nemono ane Wak Lurah sing jenenge Hartati lho ya. Hartati siap. Tak kandhan Wak Lurah. Ya. Wong Joko Wahono weton pendekar kok kate gak iso nemokno anake Wak Lurah. Sopo sing wani nyolong iki? Nek aku gak iso nemokno Wak Lurah, mendah gene wirangi aku. Mbentur ilmu kelakuan ana ngarsaning Bapak Guru. Idep-idep ngeter ilmuku. Nek aku gak iso nemokno, aja diceluk Joko. Lho, Bu. Iki mau kate mule. Kok sampean tutuk kene? Lapo sampean? Awakmu kate nandi? Ya kate mule nang omah. Lah kok tibae sampean nututi aku. Kok ngomong iki jenggo dalan? Iki ngene lho, Bu. Iki mau aku ketemu Wak Bayan. Wak Bayan buka sayembara. Sayembara apa? Anake Wak Lurah Peloso Gedhe iki ilang. Sing jenenge Hartati. Wak Lurah adeg sayembara, sapa sing iso nemokno anake Wak Lurah nek lanang bakal didadekno mantu, nek wedok didadekno dulur Sinara Wedi. Tapi nek wong maling iku berarti sakti, Nak. Wong maling iku sakti. Iya. Nek sampean muni kaya ngono termasuk nyepeleno anak sampean. Joko Wahono iki weton pendekar, Bu. Olehku ngangsu kawruh ana ing ngarsaning Bapak Guru. Ibarat lulang wis garing pentengan. Oh, ngono ta, Nak. Mosok aku anak sampean gak iso ndoleki sing jenenge Hartati. Dadi awakmu kate ngleboni Patemboyo. Ngleboni Patemboyone Pak Lurah Peloso Gedhe, Bu. Ya wis, nek pancen iku karepmu, ya wis tak pangestoni muga-muga iso nemono anake Pak Lurah ya. Lah, ngono Bu. Idene ana aku kaya dene banyu mili, muga-muga iso kasembatan olehku goleki anake Pak Lurah. Tapi awakmu aja kosongan. Iki lho digawani pusaka. Iki apa, Bu? Pusaka tinggalane bapakmu. Tak tampa, Bu. Yo. Wis bapak nak. Wis esuk panjenengan, Bu. Wis esuk iya. Pusaka iki tinggalane bapak. Yo, jenenge Lenopati. Pusaka iki jenenge Lenopati. Nek bapakku jenenge Bapakmu Sutejo. Sutejo. Terus bapak nang ndi, Bu? Kok pusaka iki sampean gawa? Bapakmu ben meguru nak, tapi mbuh mari gegeran karo Bregojaya karo Bregopati, gak ngerti. Saiki bapakmu nang ndi dununge? Mbuh jek urip, mbuh nang ndi pokoke ibu gak ngerti. Muga-muga jek urip nak yo. Tadi pusaka iki anane sampean gawa mergo bapak iki sampean gak ngerti papan dununge. Gara-garane bapak duwe musuh ya tukaran karo Blegojaya karo Blegopati. Bener nak.
Bu. Iya. Nek ngono-ngono nelongso rasa batining Jaka Wahono, Bu. Nek Bapak Sutejo duwe musuh Blego Jaya Blegopati nganti sampean gak ngerti papan dununge nang ndi. Nek ngono mesisan Suraindana lebure papan Cinorek, aku kudu iso nyambung watang utunge wong tuaku lanang, ya Bapak Sutejo. Tak dolekane, Bu. Siji gawe loro gawe. Siji aku ngleboni Giripatem bayane Pak Lurah Ploso Gedhe ndoleki anake sing jenenge Hartati. Sing kapindho aku tak goleki Blego Jaya karo Blegopati. Nek ketemu kudu sero saka tanganing Jaka Wahono. Ya nak hati nak yo. Nek ngono sing gedhe panesturi kok. Ya nak wis tak panesturi kok. Sebadan apa sing karep. Kang Blegojaya iki iso apa gak nyolong Hartati. Nek iso ngomong iso, nek gak iso ngomong gak iso. Wis suwe olehku ngeteni ana papan panggonan kene. Lho, dadak gak teko-teko. Ya iki sing tak karepno, ya iki sing jenenge Hartati kan. Ya karugi aku duwe dulur Blegojaya. Nek wis ana ngarepmu Hartati, ya iki tak pasrahno karo awak. Mikir Kang. Rene. Hartati. Sapa kok? Rinio. Nek awakmu durung mangerteni ya aku Blegopati. Calon bojomu Dik wong ayu. Apa? Calon bojomu. Wah, Ya kok ngomong kaya apa sih? karep lah. Karep. Pak. Arep apa wong ayu? Pak. Wong ayu. Kok elek. Ya wis, harapan. Lho. Aku nek delok sandang penganggomu sak sedek. Kaya arek pendekar. Jelas kapranyata. Gak salah pandulumu. Sopo jen? Nek kon durung tambuh marang aku kalau siji antarane loro. Jaka Wahono. Balik sapa jenengmu? Aku Blegojaya. Weh, sijine. Aku Blegopati calon bojone Hartati. Weh. Awakmu calon bojone Hartati. Iya, terus sapa? Kok wani-wani? Jejak aku teko mburi. Dasar apa? Nek aku wani jejak awakmu. Gak salah Hartati anake Wak Lurah Ploso Gedhe. Aku ngleboni Giripatem bayane Wak Lurah Ploso Gedhe. Sing iso nemono anake Wak Lurah bakal oleh ganjaran. Gak liya sing dadi maling-maling diapurang. Lah wis ketemu Blegopati karo Blegojaya kanthi lampun. Ayo. Mesisan Suraindana lebure papan Cinorek. Cincing gak urung teles. Blegojaya karo Blegopati. Sak durunge bahasane Wak Lurah. Iya,
eling nalika semono 20 taun sing kepungkur. 20 taun sing kepungkur. Ya. Awakmu duwe musuh sing jenenge Pendekar Sutejo. No, gak salah. Pancene Sutejo musuhku. Bareng Kang Blekojoyo. Nek ngono terus awakmu iki sapa? Kok ngomong-ngomong nek awakmu iku ngerti Sutejo iku sapa? Sutejo gak liya iku bapakku. Dadi awakmu iki ana Sutejo. Wano, rungono kupingmu. Iya. Awakmu kate nyekel bajingan Brekopati Blekojoyo. Jelas. Rungono kupingmu. Iya. Aja cacak dapuramu sing cilik. Bapakmu ki bongko teko tanganku. Blekojoyo karo Blekopati. Nek bapak sirna saka tanganmu ning Joko Wahono. Nek ngadeg sapu jajar karo Blekojoyo karo Blekopati. Durung kaporo mesti aku sirna ana palagan kene. Mesisan. Iya. Nek anjene Blekojoyo Blekopati wis ngadeg sapu jajar karo Joko Wahono. Iya, perlumu. Rapalna jimu aja nganti tumangsa. Ayo adu kasindikan. Oh, pasane urip kon ya. Iya, iya. Siat! Stop! Ongko! Blekojoyo sing datang. Mong sakmono kadek dening Blekojoyo karo Blekopati. Gak tumomono jiwaraganing Joko Wahono. Dani kon Blekojoyo karo Blekopati. kerajaan kon. Ya. Ibarat petik tarung gentan-genten di sing ablo. Ya. Mari Blekojoyo karo Blekopati ngablono jiwaraganing Joko Wahono. Saiki tiba pitik sapa sing ngablo? Pitike Joko Wahono sing ngablono jiwaragamu sakko. Ayo. Tak tamai aji lapak pengandol nek diapurane Blekojoyo karo Blekopati gak jebablah Bantolo tak sembah idrit. Aja ayo Geden Suparno. Awas Dik, hati-hati. Mati. Dek, sido Pak Dek rabi. Syukur iki mangono sampean. Lah iya. Kok gak sampean iki malah ya aku wis dipek. Awakmu kok iso sampe dicolong wong resek-resek koyo ngono lho. Aku dhewe iki ya gak ero, aku ki turu, moro-moro aku diculik ambek ya. Lho, Ya, saiki omongan ndek arek wedok. Ya apa sih nak awakmu iku? ya iki Bu sing dadi sayembara goleki Hartati ya iki. Masuk Bu, saweger kawedhi. Iya. Mantep aku dibantu iki, Nak. Lho, ya temenan. Wis gak sampak butuh kasur aku meneh. Sampeyan aja bingung. Iya. Kasur anak. Ya, Dek ya. Oh, mari tuku kasur anyar sampean. Wis mari tuku. Mari tuku warna pink dari. Loh. Kok mikir aku tak patenani. Sop. Ojo dipateni, ojo dipateni. Tak patenani, Bu. Ojo, Nak. Kok iso ojo ini? Mas, ingon-ingon ibu pembe iki. Aku dhewe gak ero ya, gak wedi belas Ayo, sampe. ayo ndringe dengan ngene. Mikir Bu, tak patenani, Bu. Ojo, Nak. Iki iki tau nolong ibu, Nak. Hah? Tau nolong ibu bedes iki. Bedes iki tau nulung sampean. Wis unggul-unggulku sakamu, Nak. Unggul-unggulku sakamu iki. Nek ngono tak unggul-unggulane karo Pusaka Lenopati iki, Bu. Ya wis. Nek ancene resek mati. Hei! Bar!
Sampeyan wis esuk rangkul-rangkulan mbek wong lanang. Sopo iku? Awakmu lah goro-goro rupane bapakmu sih. Bapakku jare wis gak ono. Ejek nak ternyata iki bapakmu. Lho. Seneng aku dek urip ngono ta. Kedura. Ah, niki sing ngeboni. Sampeyan deg-degan ta gak? Mboten. Oh, mboten. Ini iki sing ngeboni saya mboro. Terus kausanane? Lho, Lah niki Pak Lurah, yo go panjenengan. sampai itu digonan dia sih. Aja dicongkrokno aku niku. Tadi niki sing leboni. Nggih. Sinten jenenge? Jenenge sinten sing leboni? Niki Joko Wahono. Oh, Joko Wahono. Nggih, Pak Lurah. Matur nuwun, Nak. Nek anjene sampeyan iso nemokno anakku Hartati. Lah iki sapa wong sak kloro? Niki terose bapak kula. Kula nembe semrap niki wau. Pak Lurah. Oh, Sutejo. Wulandari. Oh, Iki anakmu, Dik. Iya, Kak. nah, nek ngono sampeyan jejer. Sampeyan bapak. Iya. Kau perti bapak. Sapa Dino iki? kene ae wis. Sapa? Hartati. Bapakku. Sopo? Ngene lho, Nak. Nggih, Pak. Ilang sampeyan iki aku nganakno sayembara. Nyatane sing bisa nemokno sampeyan iki ya Joko Wahono putrane Pak Sutejo. Pak Sutejo. Nggih. Berarti sampeyan iki lak calon besan kan. Oh, ngoten Pak Lurah. Lah ya napa nek sampeyan wong tuane Joko Nggih, Wahono. kula niki dados tiyang sepuh borong kersa kemawon. Ah. Nek pancen anak kula sampun remen kali putrane, Pak. Besan. Nek ngoten cocok kali omong kula. Terus pundi Pak Lurah? Kula ngadaken Giri Patemboyo. Sok sinten mawon sing saged nemokaken anak kula. Nek lanang bagus sik muda tumaruna bakal tak pundhut mantu tak olehno hati. Ning kono sampean bisa nemokno. Nek ngono iki mertanda ning tumindak lan lakon iki paripurna. Tempuking kowe marang anakku Hartati bakal tak dautmu, ya. Tak rame-rameno tak tanggapno lodro Karya baru.